kok malah bajul sih kok ini. Ter. Loh. Wis sampean rene iki lho. Lah nyapa kok malah kok seneng kene? Aku ki ngeteni cempluk arisan jene ning kene iki terus wong nguyu ning sor, kok sing ndek ning sor. Ndek enek iki. Lihat terus sampean nyapa rene? Aku ki ora undangan halal bihalal kok kepala sekolah lho. Ini gambar ya ora sengaja cetuk aneh ini gambar ya tapi kok ya ini orang enak uang harus halal bihalal ya mbong jemput jari arisan kan Rene ya ini loh uang ya ini gue uang papa canon kan mergane aku kisi ngomongi Miren loh kok iso blok Miren nih acara nih dia loh jari ini kiki HP ini kepala sekolah rusak terus titip pesan Miren. Wow. Wah, iya lah jemplok ini nah wis ngirona sing anane lho padahal katane yo ora ngene lho. Lah yo lek jemplok salah paham nek piye? Wis aku yo ndak ngerti lho, Bu. Yo wis ana aku tak mulih. Arep ning ngendi? Anu yo. Kok anu-anu wis tak pesene iki lho, sik lungguh. Nah, yo ngono lungguh dipenakne kok. Blok. Jirimu arisan di lowonge. Niki priya arisan. Wis tak pesen. Wis aku tak. Sik to. Tak nyapo. Lungguhan nuk sing anteng ngono lho. Ya tapi aku mung ras mayanan karo buku nang kene kok tekoni iki lho. Ora tenan lho yo, aku ndak semayanan karo Bardolo lho. Ora usah khawatir kok terus bodho gupuh dhewe-dhewe iki lho. Sing enek ning acara iki mung aku lho. Eh. Among yo lahir batin. Teko Bu Guru, aku wis pamit karo Bu Guru yo ora ganggu. Iki lho teko ngono. Yo to Bu. Tenan yo. Iya, aku paham. Aku kok bukan piye-piye. Memang iki mung aku wis petungan karo Miren. Sampeyanmu sing ngongkon Miren toh? Heeh. Miren nah. Ngomongnya aku. Nah, memang wis tak setel ngono. Mergo apa? Aku pengen ben kabeh kuwi bahagia. Bardolo tresnane karo sampean yo kliwat, Bu. Dadi sampean wong loro iki tak dadak disitok ben supaya kabeh bahagia. Aku yo pengen anakku yo melu bahagia. Tapi tenang lho, Yu. Aku wis ndak sehubungan karo Bardolo lho. Ora usah ngono Bu. Intine iki mang sampean wong loro tak tempukne aku lilo yen dimadu. Pokok karo sampean liyane ora lilo aku. Wis paham? Loh. Kok bodho meneng-menengan. Bardolo ki bahagiane yo karo sampean bareng ku lho Bu. Kapan aku ngono? Wis to, lambok kok tutup-tutupono aku ki ngerti lho, Bar. Wis to demi kebahagiaane bersama kabeh no lho. Ora mesane anakmu to. Ya mesane nyatane wis bahagia ngono lawe kumpulna. Wis to intine ngene lho, ngene. Di tanganmu kene. Nah, ben supaya bersatu, ben cinta kalian berdua tetap abadi selamanya. Itu tenan to? Tenan.